Mas. La ilaha illallah. Jepura. Ayo. Aye. Berisik ya sayang. Ya Allah ningan tangi. Medang Mas. Medang kakak aja. Ayo medang sampean. La ilaha illallah. Digawa midang ning jabah nok, kawan. Ada. Ini sayang. Ya Allah. Nah, awas hati-hati awas, pokat ngaruk iku. Ya Allah. Sabar ya Den ya, sabar sampai nyandang lara tuh biar istighfar Den. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya istighfar Den, nyebut. Astagfirullahaladzim. Aduh Japura raye. sanes garwa sampean kula makin kenyanyem. Kang Mas. La ilaha illallah, suara katon ning wong nok iku delengan. Japuran yang kene Kang Mas. Masya Allah. Endang Japura. Bapak wis kaya kenen Kakang Pangeran Anom ngerasa percuma Japura. Ya Allah, aja ngomong kayak kono deh. Ngeling-ngeling makan eling rumingkang di bumi wis percuma sanajan sampean sumpah sun mah saya tetap kelingan lagi waktu masih barengan. Dudu nolak langkang tahan uji tapi enak kula gandhe lakoni padahal kulaku luwih bakti kang lebih gaul bunda lebih gaul bunda Eni nuruti mah perintah laki sedurungnya Kakang jaluk pangapura karo Endang Jepura kaya laka artine Kakang Pangeran Anom sing dadi guru laki rayi. Bukankah tuntutan sing dadi guru laki tanggung jawab lahir lawan batine, tapi justru kebalikannya Kakang Pangeran Anom sing ana ngrepotaken nyusahaken dengan Endang Jepura. Bunda Padin minangkawu sumur sapi dede aja sok ngomong kaya konon Mas wis dadi tugas kelawan kewajiban Endang Japura sing dadi keluarga karena kesehatan sampean
iwal sampeyan sing utama ning kauripane Endang Japura Mas. Kakang ngerasa bersalah lan berdosa Japura. Kakang kaya wis beli kuat nglakoni urip ing alam dunya. Najan ragane angkang nanging batin angger kelingan. Den Pangeran Anom, ya kudu sing sabar lan tunarima Den. Jare bebasae wong tua ngomong, yen ana waras pasti ana lara Den. Bokat penyakitnya sampean sementara durung tinemu kelawan tambah. Ya kapan waktu negah pasti bakal oli tambah. Singaran wong luru tambah ku pada karone kita wong luru jodoh Den. Sabar Den sabar. Aja sok ngeluh sing kuat Den. Akhir kang ora mah Bapak Tuan hajat kena dipoke. Tapi kan Pangeran Anom diangkat ning rama mertua. Dadi sawijining pilih sepuh kang ana ning Japura Bi. Mestine gawe pitulung karo rakyat, tanggung jawab ning rakyat Japura. Tapi penyakitnya Pangeran Anom ditambani sepuh dua waras malah nambah nemen binyaknya. Bapak Ari saking Bandung ora lali. Bapak Ari wong Bandung dewe. Sarang bapakku Jambrong. Bukat Pangeran Anom make salah ning binyanyem. Pangeran Anom jaluk pangapura ya Bi. Sadurunge sampean ngomong kaya konon gak pipi nyanyem ki wis legowo. Wis Kakang Mas. Tak kampuran ing kesalahane. Aja ngomong La ilaha illallah. Hei. Astagfirullahaladzim, umat maning kini penyakitnya ki. La ilaha illallah. Ya eling Den. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bapak Ari wong Bandung dewek kang hormati. Mamaku Jambrong wong Mandalawangi dewe. Menang sedelat janok ya engko bibine arep panjaluk banyu ning Kangku Jambrong sebab kan rada bisa Kangku Jambrong Mana gak pitulung ning La sapa ilaha bae. illallah ya. Mentikan nyelesep ka Kangku Jambrong ka. Nang jaluk banyune nang delangan Pangeran Anom mika penyakit kumat maning. Lah ki mangan ya senda menang kono Kang. Ya pati Dik. Ya la ilaha illallah. Dan sampean gila-gila temen ya. Aduh. Priben kini Bi. Ya priwe nok keadaane. Kono nangkir kelingan. Mamaku Jambrong wong Mandalawangi ajak lain. Kesehatannya Kang Mas Pangeran Anom saya turun Bi. Nok. Ana wa mandur dolan nok. La ilaha illallah ora uluk salamaning, Pak. Ai nyanyem. Ya iya kula nyanyem pawongane Den Pangeran Anom. Liuluk salam sotet bukat kaget wong geringe. Wah. Pangeran Anom nyandang lara wis 3 wulan, Wak, ora waras-waras, Wak. La ilaha illallah. Mamari wong Bandung dewek ngaturaken matur ka suwun.
masih doyan mangan beli. Lagi minggu-minggu mau mama si doyan Pak ning mangan kok kadya bubur ka. Nginung? Nah barang saking ku banyu gawe ora kolu Pak. Siraku mana kaki memenyangan blinyem. Mula ku wis memenyangan sampai mbuntok jagate. Pokat sampean ngrungu pokat endi sing ana dukun mandi ku Pak. Beli weruh. Tapi kula ku curiga penyakit ning Pangeran Anom ku Pak. Priwe sih? Aja-aja rasanya makin ke penyakit diguna-guna ning wong kene. Waduh, nyanyem salah gede kayak konon kunyem. Sebab singaran manusia waras diutang lara, urip diutang pati. Kagia bira kumana mang ustad mang kiai. Wah, jadi di kaki anu memang rungu kini ning pengarengan yang bawa Pangeran Anom nyandang laraki. Geger pengarenganku. Sengaja ketilik sampean ki. Iya. Ya wis bakate ya sampean sebatur ketilik ning penyakitnya Pangeran Anom. Pokat sampean gawa bubur ayam menek disaleni, Pak. Ora bubur ayam, ora bubur ijo. Anu buah-buahan pokat sampean ki gawa. Ora. Oh, paling kakin engklop bae ya. Engklop? Ya amplop kah isine duit. Kita dewek luru engklop. Ah, jadi sampean kusin kana menek kurang gawa apa-apa lengo. Aduh nyanyam ngirim wong gering paling si mangan mau ngurip kayak sira. Lah aku lagi khawatir bae awan bengi ditonggoni bae Pangeran Anomku. Kok ngempleng kuno. Ngempleng ki penyakitnya keterap maning. Mana jaluk kena banyu gawan. Banyu gawan. Iya. Jalukkan siapa kun ku banyu gawanku. Bapak Kiai. Nah terus priwen kuno lamun dinungaken ku. Bakal dinungena lamun waras ya waras, lamun mati kagak kresek. Aja mati wa Pangeran Anomku masih nom. Nyong sampean sing tua bae mong mati. Nyanyem mari apa-apa. Apa lu mas sampean pe dingin. Raini rapi mono. Aduh apa-apa ku. Kok konyem kok. Anu Den eling beli si kuno. Punten no kayo. Harap dilamat Pak. Hah? Harap dilamat. Ora. Lalelo kakang mandor. Heling kakang. Kakang mandor ku dika. Maksud dia anak kakang mandor. Oh iya ngomong sing bener Pak. Kakang Pangeran Anom. Mas. Eling Den. Anu memang masih bisa dodok. Ya bakatnya penyakitnya miang maya bisa kanda. Kuping masih kerungu. Ya masih kerungu nih ngaran. Mata masih. Mas. Mbak ya ku. Tangi saya. Alhamdulillah ana suarane maning. Anu wa mandor lagi tetilik. Wa mandor bestine sampean. Sing tukang roti duitnya sampean ki iki dolan. Mas. Pire wangan iki. Ya. Ya alhamdulillah. Tangi Ya. Tangi. Nah. Oh. Melek mata. La ilaha illallah kaya gawa tambah sampean meneh delangan inganan bisa dodok. Ya iya. Mau boro-boro dodok melek kang matane melek. Astagfirullahaladzim. ya istighfar Den. Astagfirullahaladzim. Ya Nyebut kang istighfar. Melek matane kang. ya Non. oh Pangapura Pangeran Anom mandor. saben-saben ana wong tetilik kudu dijalukan ke Pangapura bajare kita kuwajan jaluk Pangapura kono jalukan duit. Ya ilo tak dupak tahun tong kini bocah ki. Mari apa-apa. Sewang sule kang ampura kula mandor ya. Waras kang kaki ngopi bareng. Kaki tulan bareng waras. Kayane beli suwe Pangeran Anom. Kayak wis beli kuat jalani urip ning alam dunya mandor. Sing kuat kang sing kuat. Kula meniki kang ana penting. Anak penting. Iya. Penting karo sapa mandor. Ya pentingnya makaro sampean kang. Lamun oli beru penting apa kune mandor. Menek Cir. Maaf ya nyam. Apa kunaku? No kayo maaf. Ora Wah mandor meneki kautus sing mertua sampean Gusti Sultan. Kun ku cocrokan kayak kita lagi cilik tasin biasanya asem kah? Ya kan marani ka kucluk. Ngantos sakena wala kang. Oh surat cek.
surat sing rama mertua. Nggih. Alhamdulillah paling gak kongkon ngalap duit mana nih nganan kene. Lah ya empuk kuno sampe Iya. ngerti. Ngrungu anak mantu lagi pada lara ki paling gak ya wis langka maning kun kok. Ya kok kita sing ngalap mana? Iya. Iya. Raye, Kenapa Mas? ana surat sing ramamu, Sing lama iya Kang Mas. sing rama mertua, bukakan. Pasti pengen niliki Buka, menek ini dibuka. Kang Mas. Ah iya. Buka printer dingin bumbungnya. Kuno buka baga kuno tangan aku cecek-cecekan kuno. Keram. Iya. Ada. Lalu kalau Muhammad tuh sing kamar mandu sikile diseret-seret. Wis kabeh sampean mau sintok bersih pisan. Mangga Kang dibaca. Bukat surat penting ya mandor. Iya. Nyem Non. Rayi Jepura Ya. Iya Kang Mas. rongokaken kakang pangeran Anom bakal baca isine surat sing rama mertua. Ya ya. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo mantune isun Pangeran Anom, Jepura butuh masa depan. Jepura butuh pemimpin kang tanggung jawab karo sing dadi rakyat. Atas dasar nasib sing menimpa marang uripmu selalu berhalangan rikalane njalanaken tugas kewajiban sebagai adipati anak ing Jepura, maka keputusan atas nama Kesultanan Dalam Cirebon Pangeran Anom dipecat. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Apa karena mau Salah kah? aku, Kang Mas. La ilaha illallah. Iku. La ilaha illallah kumat malu iku. Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Den. Eling den. La ilaha illallah. Kira-kira tembak. Sampean ya. Nyalai baisun nyemak ini. Aja wong seneng kalantarane sampean makin ki. Priwe mandore. Sawise baca surat sing digawa sampean iki kedelan penyakit kumat maning ika. Ya tapi kan surat si mertuane nyam. Ya tapi bagian sing mertuane katulung aja gerek dinakaken daga Pangeran Anom kula ki nyandang larang kok sejen waktu. Bling ladeni sira kan nyam. La ilaha illallah. Priben Kang Mas Pangeran Anom bebe. La ilaha illallah. Mampir ning ngendi ya? La ilaha illallah. Kang Mas tangi Kang Mas. Endang Jepura karo sapa? Nur karo sampean. Mampir sing ngendi? Ayam muter-muter Gusti Glat. Nang apa-apa aku tekel pisan. Gusti wonge. Kagak ge mancing mumpung lak kebo. Kan. Iya Gusti. Betulung nok bagena wong tuana senok kaya konon kesinge maning laki ya nok ya. Jepura setia. Aduh Batu sampai suara senang Mas Pangeran Jepura. Biar kesuwe dia. Eling. Den, Pangeran Anom, iki kadelang anak kangku jambrong liliki dika kan ka. La ilaha illallah. Kontangi nyem. Tangi Den. Nang apa nok? Kumat penyakit mae. Lagi apa kini turunin kene ki? La ilaha illallah yakin ki jaredek malagi sono karo senok Pangeran Anom lagi lara nok. Orang mikir apa abot ku endang Jepura. Ngali ga? La ilaha illallah. Hei, astagfirullahaladzim. Hei aja kaya konon siraku nok. La ilaha illallah. Aki apa anggur-angguran orang ilok-ilok. Biasanya kan eman sayang. Wa mandor? Nun. La ilaha illallah. Tangi den. Ya Allah. Wa mandorku dhewe kan. Karo anak. Karo anak. Dindi. Apa Pak? Gaclek. Pun kuane lang kasih. Kang Mas. Sayang sengit mau tanonggon
Japura eling gak nok sadar siraku minggu mau kutukaran karo elang kesitku malah mah dikirik-kirik elang kesit ning siraku nok lagi apa sekin bluk elang kesit kamas-kamasanku. Kapan Endang Japura ngirik-ngirik elang kesiku kapan? La ilaha illallah. Aja sok tahu sampeyanku. Kayak Kang Mas. dibawane dhewek iki bocah ki. Kang Mas kumene. Kangen tak karo Endang Japura sayang. Kangen tak sayang karo Endang Japura. Ono wong kangen jenggung iku. No. Bandingaken elang kesit kelawan lagine Senok iki kadelangan. Ganteng gak lagine Senok Pangeran Anom. Hari elang kesit didemeni apane Senokku? Nyanyem matane sirak kayane mah buta. Matane sirak kayane rapet. Jebol ku matanya. Ya beda jauh. Kang Mas elang kesekorokan kah karo Pangeran Anom sing pegaweane lara beli waras-waras kah? Ganteng mah penyakitan mulu, blesak waras sehat. Bener sayang. Bener sayang. Eling nok Senok wong duwe laki. Jare sinden ngomong sapa wonge sing wis duwe anak laki terus demen kelawan wong lanang sejen hukum karma nok. Aja sok ware Endang Japura sing dadi majikan. Bakas sirah mah sebatas kebal. Sebatas dadi pembantu. Aja sok melu rumah tanggane Endang Japura. Ombang anak koplok konon. Aja maafin ke Japura ke diguna-guna ning sampean ken ke. Hati-hati pinas reki guna. Puja. Alah, alis teman. Hei, Eh. Jawo. Wong duwe laki ken ke. Apa dipeluk-peluk ke? Sampai kumane ngumbah. Yalah. Aja lancang sampean. Anakan wong kuno. Yalah lu iku digantok kakening kopeket tangane. Ya daningan. Kang Mas. Maaf ya. Yalah. Ketun yang ngarani kita raine kaya wengwe. Beli Kang Mas beli kayang wengwe saking Mas sampeanku. Kayak Arjuna ning pewayangan saya. Demen ning kakak. Deman. Japura. Ika delengan laki nira kang ringkel baik ka. Aja bebeluk bae nyanyam kita lagi demenan. Ribut bae. Pengen kawin karo kakang. Pengen sayang. Ana sing dadi syarat. Sampai pengen tau kena mobil ning Japura. Ora. Pengen metakan Uma BTN. Beli. Kang Mas pengen apa sayang? Suruh ngomong asar kone kawinan Japura ki. Gelem Japura tak kawin ning kakang Langsit. Apa sayang syaratnya? Pegaten Pangeran Anome. Ya. Ayo. Sampean gelem ngawin Endang Japura. Iya. Tapi kongkon pegat Pangeran Anom. Pegaten Pangeran Anom. Sanggup Kang Mas. Yang kuntet-kuntet ganakan wong ning yang Nok istighfar nok la ilaha illallah. Tangi Aja dijenggung-jenggung pemali. Tangi. La ilaha illallah Japura siraya kira-kira temen ya. Aja pegawene siraku ringkel bae. La ilaha illallah Japura siraku jahat temen siraku nok. Dosa sirane lakiku. Bocah sabar ya Den. Sabar. Ya sabar. La ilaha illallah tangi Den. Pantes karo kene. Karo somai mono untun-untunak. Pengen atus banyu panas jenenganan kene. Meten banyu panas sampe toli siramaken ning awake Anomku. Bocah ke ngancil-ngancil bae matane kudu anak ireng-ireng iku. Baten edak. Aja diladennya. Lagi apa sih kuno Japurane ku Ya nyam. bu bocah ke lagi angot ngapa kene. Menek. Aja digeret-geret kene dudu runtak kene wong. Menek sayang. Apa Menek La sayang. ilaha illallah apa gunaku kuno. Jadi sampeane gelem ngawin Japura. Ya gelem. Syaratnya Ya pegaten Pangeran Anom. krungu Pangeran Anom. Apa sih Raye? Krungu beli sih. Kalisan wis larar modar malaikat ning dhuwur ndas budek sampai arep matine bae. Emangnya priwen Japurane priwen Raye? Jepurane pengen pegatan. Masuk. Astagfirullahaladzim. Beli kena wong waton kaya konon Raye. Beli kena pemaling ngomong pegat.
mending lamun pegat ning jodone, pegat ning rezekine, lamun pegat ning umure priwe. Aja sok warai. La ilaha illallah, komben wong kaya gulungan dami. Wong kelingana bengen sira karo Pangeran Anomku. Sing udak-udak ku sira ora bengen kasari ngendong ning omahe Pangeran Anom ka. Ya pengen pun mah. Basane kita ku je pipi nyanyen jajawarane wong bagian durung dikawin ka kita Gusti. Sira ora kon ka. Luwe alas ladra gari ngomong. Gawelan, cakemkan. Japura mong weruh, rongokaken. Beberen kupinge sing ambak. Pokoknya waktu kian Japura pengen pisah karo sira. Lamun pisah karo Japura, kakang ngerep manggon ning endi Japura? Rongokaken Pangeran Anom, sira kawin karo Japura ki wis biduwe panggonan. Yong sira ki gembel. Wah, jalaka malas-malas temen ya. Diusir Pangeran Anom Japura. Kon diusir saya. Diusir. Kon diusir. Tapi kon dikawin beli Japura. Kawin beli burung. Oke sayang. Ya. Hampir menjeblos. Wong barangan diambung iku telan ulune pada jengat kabeh. Wah, hari ngomong tak sandal das. Rongokan kuping. Padan-padane Japura pengen duwe laki maning kudu dipegat sirane. Sirama wis terlanjur terlahir dadi gembel. Mulane kebalik ya kudu digembel maning. Ora. Dadi nyingkir sing depane Japura. Metu awak abang, metu awak Kok abang. dingin? Arep langsung mangkat. Sira teka awak abang meneknya. Ya mangkat ke awak abang. Kin ki tuku sapa? Lucut. La ilaha illallah tekan klambi dijaluk Japura siraku ya. Ya Allah, no kaca tenggelas temen. Awas tiba inganan. La ilaha illallah. Wong wadon kaya konon temen ya. Sayang, dukunnya ki larang. Regane atusan juta dirawati sayang dianggo. Warnanya bagus. Anggap malam pertama. Arep dapakaken maning arep disaleni sing anyar. Nyanyem. Kin nyandang bagus ki barang mau karo Japura kene Anom ki. Yakin ditukune kita ya tak jaluk maning. Atis Japura. La ilaha illallah. Awak atis. Japura ya siraku. Biar malam dadi kaya konon siraku. Awas tugel tangane ku. La ilaha. Sayang. Engkone di laundry dingin. Soalnya bokat virusnya kan menyebar. Wes kita mawa antivirus. La ilaha illallah. Kino le siapa? Apa maning? Beli rasa tukus siraku. Kino demena kita. Nok aja sampai tekan kaos kutang nok. La ilaha illallah tekan kaos kutang sira jaatan temen ya. La ilaha illallah sira ya. Iki sayang. Gila-gila temen. Supaya keringetnya menyerap bak nganggo klambi. Ya. Wes siapa maning wis langka Awak badan. Jare sapa ngomong laka maning kok? Banda kayane Japura ke pirang-pirang. Kin nyandang bagus kin tukune sapa orang tukune kita? Jam ding-ding ki. Wong. Aroji. Jam ding-ding. Wong lagi sewot madate ngomongku. Dicopot. Arep dapakaken maning kulo lalah yo tekang aroji dimet ya. Ali-ali enak bae mas kawin. La ilaha illallah. Raman aku kena ki atusan juta ali-ali. Ya Allah. Sayang. Nah. Supaya pantas kejejer pasang ning Japura ki. Dinggo sayang ali-ali permata hijau. La ilaha illallah permata hijau. Oke. Jam ding-dingnya dianggo. La ilaha illallah. Ketek lagi Ketek lagi disandangi ketek. Celana. Hei, masanya tekan soal mah. Sehelai benang pun boleh digawa balik ning Anom. Kono Banda kayane Japura. kono gablek ya kular kaler di Ular soal kali mah. beli wis cocok dadi wong edan Mbak Anom. Japura ya. Nok aja tok-tokan nok siraku nok. Ya Allah, siraku ya. Iku layan lu saya pakai wani mlodro. La ilaha illallah. Mas. Apa kuna Kang Mas.
Hari lebak kuan memong ah. Dianggo. Instruksi. Apa, Wak? Raikin genting dilusot. melu Bisa. Ada kali Mamador. Katrika barang bujang ning Japura kuno segala-gala bagus ku. Manda mau nenek makun pada pe gembel gendong pejaratan. Wah, Mamador. Non. Antingnya dicopot dilarang. Larang. Tukune ning Mas cantik Japura larang. Copoti. Hari celana kolor cake siapa? Encake Buka. kita kun. aja anu ta kang kuwune ta la ilaha illallah Hati sampean Kang Mas. Hadis Hati sayang sampean ya. iya Kotak metakan kelambi ya. Saleni. anu nok sing lagi tuku wingi ka dilep ning lemari mau neka Ana lawon. Iya nyembara sebutan ya makan brontok. brontok ya Aduh nyam sirah kengempane anak putih sampai kayak kono ya nyam. ya Allah wayang jarak kangku jambrong makanya Jepura kunku serbet kompor kunku Mancing aja apa-apa. la ilaha illallah mampu minyak tanah kunku Kok sing ngemek-ngemek gunungnya kita baik. ente sira rabine nganan Ora wis gatel kita mah dimek-mek ning anomku kene karat. atur gunung kembar selepet Lo ngaru ngomong. Nganggo dewek. Sablang cake. angel Iki menek kita kene. ini bolongannya Jepura Iku bolongan todokaken grayangan Tangane wis keplek sih. lah anjingaken tungtunan iki nyelisip Jepura mangsa mancing ora ditungtun mandak wis tua ngaran La. lah tangan kita mah Kita nih tersinggung. Sayang. Non. Sayang cinta darling Oh, sayang. ani bani sweetie pie. Delengen anom. Di. Sesuai karo sing dijaluk awakmu sayang. Pangeran Anum barang kaya keneng kaya wong edan pemanukan. Tunggu. Kun sendal demes apa? Sirah. terus blesak wis blesak Nyanyam rongokaken. Sira ge enak bae kinali tuh kue kita ning Mas cantik. Dicopot. la ilaha illallah Celana kita kene. jak Bolane kita bujang. kenal apa-apa ku Aja melu ngacil-ngacil be raimu ku bujang. Copot. Dicopot kurang beli sira. nakakan den wis nah kita kedeng jak Copot, nanya meh. beli yang kasih aku Wes akan Jepura mangkat. ari bokati sunsi keturunan Gusti Sinuhun ku bener ayu ning rupa sampai ayu ning jero ati tapi beli nyangka sira tingkah lakune kaya kono Aja kaken cangkem sira anom. Nyikir sing depane Japur. arep mendinyem Metu awak abang sira sing Japur. sampean wis ora duwe mbok Dimet ora salah. duwe bapak kita pada bae ora duwe mbok ora duwe bapak wis sementara kanggo warasaken penyakitnya sampean mengendong ben ingkang kuwu jambrong ya kuwu Mandala Wangi Aja iya gelem mamaku Japur aja kentok kena beres segala-gala. Aja ngendong kono. apa sih Kanggo ngendong kita. Nyanyi mangkone digawani balik kabeh berkat segala-gala tetek bengek sampo ringso. Diusir dadi wong ngemis. Suwe temen sampean masih glindeng-glindeng aja kaya kono juraku tiba iki angel luru nadanya ngomong baik are sampai kapan sun urip mengkene kaya belitahan watiri kaya demenan bengen aja ngalem-ngalem Sedar Pangeran Anum. yen wis ora demen Nyanyam apa nyapir nyanyam. aja kadiran ayu aja mendelik baik. dume akeh wong lanang nunggu Urusan kita. are sampai kapan Protes lakon. jaluk duite pasar aku nambah di pangaranan Aja si upai bu. Aja dipai. Aja si upai. kaku jambrong nurute
Ya nok melasakan nok. baik blindri Oh nyanyi mengemis di Pak Kubu. lamun mengkono Subun. Aku jambrong. Aku jambrong. Aku jambrong. Terus aku tumpah aku jambrong. Aku jambrong. Aja ngumpai aku. Awas, bos saya bakal ngumpai, awas. Aduh Rai melarat dulu. Aja ngalem Mana diudak? Dipai setannya aja. Aku jambrong. Direbut, direbut. Aku bu. Direbut di mana aku jambrong. Aja ngumpai. Aku bu. Aja lah jadi nyanyi. Aja jadi nyanyi. dulu sampai Aku jambrong. Kang Mas. Aku Tidak jambrong. dijaluk. Aku jambrong. Ngikir Rano. Aku Anak Mesir. Meneh pokoknya masih baca. Tontonan sandiwara kita tekan maghrib. Tontonan anak tontonan bakal inget pulu. Ketenan aku. pemakakan sira Jepura Apa? La ilaha illallah. kablek bosok loro-loroane Aku bu. Komennya kita Aku mah. maning. Apaan nih si bosok? Baik beli teh. Oh ya ada duit dong. Baik badil kan Pak. Di ruang Dijaluk. sepeda. Aja dipai bos ayam. semene pasrae Bos masih aku Bos bersama Bos Rasid. semono urute Balik. Bos Rasid. Nang balik nang. Bos Rasid. lamun mengkono Atusan mamaku jambrong. Gede. Aja dipai. Mono mama. Ya. kita wong lanang Ya me. wis tanggung gaya Sampai. La ilaha illallah arep sampai Siapa maning? Sampai kapan baik? sun urip mengke Bapak tuan rumah ya. kaya Ibu tuan rumah ya. Ibu tuan rumah. kaya demenan Oh biasa. Aja dipai angdeha. Aja dipai. Aja dipai. aja ngalem-ngalem Ngikir si Ado. yen wis ora demen Aku biasa. Upaya jagat tiran ayu Ajikan. dumeake wong lanang nunggu Gembel. Pengemis. arep sampai kapan Cocok ngemis. Kan. Kasubun majikan. Gembel. semene pasrae masih dianggap salah Angga undangan. semono nurute mame Supri tetep baik Ibu lirima Siapa me? Awas bang ama mahilal lamun upain. mengkono Kasubun. apa pujare Siapa me? Kasubun. kita wong Sabaan. Ya, wis tanggung gaya Jadi pai bos ayam. Wong Aja dipai. cukup sampai di kene Ada. Enak kan? aja suwe-suwe Enak sih suwe kita mah. lawas hubungan Aduh ngayale. Bekas majikan Arab sawe. Awas bae. begen nyabaranane ngukur usus selawase tertekan batin Kasubun. percuma ngawin Betul nyanyem betul bakal ngemis. Bapak Arti nanti cukup dipai. sampai nikene Masya Wong kesempatan pariki. Wis ado wis. Anggo ibu Ya. undangan. Kita tulung sampeyan. Undangan. Segala sing dari penyuwunane putrane sampeyan tak baik ini. Cemberannya memang masih krungu baik. Eda wae dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini doboknya ning dhuwur.